Sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena wengi tan bisa turu Amung tansah mikirke siramu Pewayanganmu katonge netra Jebulane iku mung rasa kangenku kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik. Ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih ngono. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutuk ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kasengseme Mas Bayu. Dalem anggitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karbentik Cinta. Ngono, Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Anggitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat dule
dalu kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Wes sorote kang padang sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri Oh, iya. aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tan nyepi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nerajele kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang sepake
Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no.
Dipargo ikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren belas. Sopo sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. ing datan hanyut lapi Padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Mangga. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dadah. Wanciratri aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lamrat lamun grahana kuning Jumadul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang ora jelek kasangsam anggonku tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng
Ratri aku tansah nganti-anti sora kang padang nanging pan hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu mung lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggonku nyaman Nonen nonen tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang apa sing musik lho sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg wae ngadeg Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik.
Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? kerso. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut ngono. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Ser. Ya. Senengnya Mas apa? Mas Tris? Iya? Mas Tris? Mas Tris terima kasih ya. Kui mau kayak mateni aku mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong bes. Endi? Emang? Wow. Cepet blangkone. Ben mulai ranggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye mas? Jam 3. Jam 3. Oh gampang ceritanya di gedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar nek kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yuk. Coba GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak Bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo.